Digoyang kembali. Angklung budaya. Hei, hei, au. Hei, hei, hei. Monggo Bapak napa malih? Rondo Kempling. Rondo Kempling nggih. Rondo Kempling. Rondo tok apa kae? Kait munggah sing digoleki rondo kabeh. Kok ngerti sing dene rondo? Nah. Oh nggih. Lo se bos sawere. Jogja Solo. Los. Rati kata
Nggih, ugi kagem pesinden ingkang tasik wonten dalem monggo. Ayo Yuni. Ayo Yuni kancane wis ngeromos. Nggih. Nggih. Panyuwunanipun napa? Cik satu Mas niki vokale monitor jenengan tambahi Mas. Cik mboten buanter. Ha iki jenengan sudo, ha iki jenengan sudo. Jenengan tambahi. Wes, gak enak. Nggih, cik satu Lah ngene nak. Nggih monggo Mbak Ni, monggo. Nah, tasik kalih pesindene angklung budaya. Cek 3. Oh tasik 3, jian pokoknya angklung budaya di malam hari ini spesial untuk Cak Rul. Matur nuwun Cak Rul. Ngene iki ngeropel-ngeropel ki terus engkok separo deng ya. Aku pokoknya apa jare Cak Rul. Tapi bayar aku wis entek. Wingi malam tahun baru ditransfer nang Tengaran. Engko ditambahi. Oke siap. Tambah omongan gak enak. Panyuwunanipun napa ning Ayu? Mandul. Mandul. Nggih monggo. Nggih. Ugi matur nuwun sanget kagem Restu Audio Jan. Mantap. Setahun nggak ketemu. Terima kasih Restu Audio. Muga tansah pinaringan lancar Nggih, joke. monggo lho, Pak. Amin ya rabbal alamin. Sindene kathah jenengan munggah mriki mboten apa. Monggo, neng sing munggah pun setunggal-setunggal nggih. Langsung sekawan gangsal monggo. Ngoten. Allah. Situ iki nang ngene wasune. Ayo Mas. Nggih monggo mandul. Ayo Mas. Hey. Oi. Ah, hey. Jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Sebagai seorang istri, ku merasa sedih. Ku takut dirimu kecewa padaku. Jangan bersedih, jangan berduka. Mohon berdoa. Sebagai seorang istri, ku merasa sedih. Ku takut dirimu kecewa padaku. Mandul sudah. Banyuwangi. Oh. Oh ya. Nggih.
Gilir gumantos nggih. Jaba Sing jero. penting wedhuse ditaleni, kerduse diseni. Alon-alon nggih. Sindene 6. J. Sindene 6 1 Jaba jero Banyuwangi petetan. Gue sih neng sindene 7 1 plek meneh dodol lemper. Sindane asu-asu panjake kirek. Panjake kirek tok. Nggih. Oke, nggih. Nggih, terima kasih. Jaba jero kali rondo Banyuwangi riyen nggih. Ayo Mat. Jobo jero Rondo kali Banyuwangi. rondo Banyuwangi. Kok sik ket mangkok rondo-rondoan tok iki. Penak jene adem-adem. Sindene rondo. Nggih. Ingkang terakhir petetan nggih. Oke. Oke, siap. Gantosan nggih, sinten sing nyemplung riyen? Oke, monggo. Asik. Digoyang bareng-bareng yuk angklung budaya. Ata sogo, ala Ado aku teko marani kowe. Gowo pari, gowo jagung, gowo kedelai. Ora liyo siji tujuane niat ingsun ngelamar kowe. Aduh kang masukane rasa atiku. Aduh kowe mrene nyamar aku. Aku kelemah dadi bojomu nanging aku aja dimaru angklung budaya. Mangko bulan telu tanggal siji bakalan diresmekake. Ata sogo. Jiwa lan raga lahir batin jopo jero kanggo kowe. Sik. Rondo Banyuwangi. Petetan satu. Nggih, kali Rondo Banyuwangi. Kali napa malih Gubuk Asmara ke? Entekno ke, aku tak mulih sama kuado. Petetan Rondo Banyuwangi. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Rondo Banyuwangi riyen nggih. niki Oh, kadung nggih. ketemu. Oke. Rondo Banyuwangi petetan Gubuk Asmara. Kedilanya Dados. gelut. Oh, angklung budaya. Asik. Sawer sak sate. Sawer. Tak sogo. Ayu manis merah ati yen sinawang pindo dari andeng ono kulu arek ayu sapa to jenengmu. Gak usah takon jeneng. Ya. Aku sakon nomor HP-mu. Audio ditambahi mikir sinden ngarep. Rondo
tenanan Kupu Kasmara. Banyuwangi, Mbak. Gubuk Asmara Banyuwangi. Gubuk Asmara Jombangan nang. Banyuwangi. Kupu Kasmara Banyuwangi. Kelinci ucul. Wis dikemang lho. Dicemplungi mbah ucul nanti. Banyuwangi. Gubuk Asmara. Nggih, Kupu Kasmara. Banyuwangi riyen. Gubuk Asmara. Los mawon nek nyawer gak usah diyak-yak. Los. Digoyang bareng-bareng yuk, angklung budaya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae piye ta goleren ning kakak tebak tulisan warna abang do tondo isi sayang jenenge gubuk Asmara piye kae tanggo andong tresno tanpa batal tanpa kloco abot-abote keteman Asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kepatrita
matur saya marani aku kowe dadi karwa merga leren ning kumbuk asmara Mbak Nur rondone tak gantung. Kelinci ucul rodo gantungan. Nggih. Seneng rodo. Menang ae ta Mbak Nur sama Oh, oke. Rodo gantungan riyen Nggih. ngoten kelinci ucul. Rodo gantungan kelinci ucul. Nggih. Mbak Nur aku ngomong ae to. Pak, matur suwun Aku ya. senengane rondo gantung. Oke, lanjut. Angklung budaya. Pancen jos. Merek putih, merek nanti. Tintene tak nelungguh ning kono ae Mbak Nur. Jos. Ibu-ibu cantik selamat malam Ayo Pak, senengane rodo toh Pak. Bojone ya uang ya penak lho Pak. Ayo garapan wong iku ta Pak. Cilik ae kok. Genduk cah ayu jenengmu sapa? Kula saking Seleramu piye ndawara jembatra Lila nono aku ngemis tresno Doang ayu klopo muda legano ngilang nolo mbok pelet sampun sawe ditinggal wong lanang nang ndi ae to yu niki serondo gantungan iya bon pisahan nanging goreng pegatan kurang ajar lo yu bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditungoni senajan siwendo rondo gantungan aku sanggup ngenteni kowe pegatan Mbak Nur mas saka kulino iya tenang ae tak golekno lembok pelet sak kilo aku saya tresno aku iki tinggalin lunga kula trimo seko jagung jangan arek angklung budaya Sabar. Sabar yen. jos ae Mas Sunda Sik tah, mosok dilungkas. ayo Yunur Sik. gendok ayu jeneng
ojo beda aku wes awas awas angklung budaya ayo Pak awas keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ninggalke oh
cewek gaul. Hei, hei, hei. Digoyang kembali yuk. Angklung budaya. Yuk, yuk. Ini kan angklung budaya. Yuk. Ibarat kembang kowe isih wangi, ibarat kebu kowe pancen legi, akeh tawon kang padha nyedeki nyesep sarine kembang melati. Budal esuk muli mati sore, rambute abang kok ditato potonge, sing gandengi saben dina siji kotakan pacare ana selawe. Dewek gaul yen koyo gunung kidul, saya paten yen nganggo erok dengkul. Dewek gaul bicara dhuwur kabeh gaul, yen lumaku pokoke mekal mikul. Sapa wonge sing ora jagoan, nyawang potong apa dine kaya dadang, umpamane sepeda motor lanang. Dewek gaul ayune arek gunung. Nggih, pripun? Ayo, Mbak. Halo, ayo, Mbak. Belum. Sampun dereng ngoten kok. Mboten kerduse riyen. Wedhuse ditaleni. Kerduse ya diseni no. Wis ta Mas iki Mang Mas. Kose. Hah? Iki lo saksi mata belum. Belum. Sindene 7. 1 wes. Iku ya dhuwit. Menesuk dodol wedhus. Iku ya dhuwit ta. Iya, Nggih lah, monggo. lah kene Jenengan mangke lek mboten jujur. Heeh. Saestu? Saestu. Saestu? Nggih. Nggih monggo. Napa ning panyuwunanipun? Nek dereng mangke kula sunat Panyuwunanipun apa? ke Taman Asmara. Ke Taman Asmara. Nggih. Masih bersama hadirnya Angklung Budaya. Ugi ada Restu Audio Profesional. Ayo. Super jeduke kota sampean jos tenan. Matur nuwun Restu.
rasane atiku sarsaya nalangsa lali-lali balasan saya kelingan nanti tekan besok ngapandonku bingung orang bisa turu yo bingung rasane hati wangnya lagi ke taman asmoro rasa satre bisa lali rasa isengi dan sikuno Ser Kembang Rawi keroken Keroken Mas. apalah keroken titik Kembang Rawi. Monitornya kok tambah wiri. Midine Mas sama tambah Mas. Caritane wong jeneng tunggal sambale wiwitane lunga cecer saben dinane saya suwe saben cecer jagal tangane banjur ngomong aku tresno kowe caritane wong jeneng Bake gilir. Nggih, kanten bentar nggih kanten satu. Kagem mbake gilir gumantos nggih. Sing niki lho Pak De. Niki Nah, lho. kabeno Pak De. Niki lho. Meneh dodol wedhus meneh Pak De. Lah. Pak De. Meneh wis gak petuk angklung budaya. Meneh Angklung tanggap budaya meneh lagi. diomongi. Ayo. Angklung budaya bengi iki spesial. Sindene sak korap. Sindene sak kandang. Ayo Mas. Iki amarga matur nuwun Cak Rul. Muga tansah Mantun berkah ngaten barokah gantosan kagem panjenengan. nggih. Sehat selalu panjang umur rezekine muga-muga lancar Cak Rul. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo. Napa panyuwunanipun? Kangene ati. Kangene ati spesial kepada Mulai sedo. Dadi man
Kiyu. Diomongi, gak kayak bengi iki angkel budaya jian pokoke. Wis tenan. Nggih, monggo. Nggih, monggo, Mbak. Bola saking grup Bunga Susah. Bola saking grup Bunga Suksa dugi. Alhamdulillah. Nggih, monggo dumateng grup Bunga Susah. Matur nembe nuwun sampun rawuh. Wes ado-ado tekan kabuh. Nggih. Nggih, matur nembe nuwun sanget. Nggih, penghormatan nggih Cak Rul nggih. Carul niki penghormatan tamu saking kabuh. Masyaallah, dulur kelanang. Alhamdulillah. 10 penggayo kepelut nggih. Nggih. Nggih, 10 penggayo. Ha niki Penggayo mawon nggih kalian napa wau? Kepelut, Kepelut. nggih. Terus sing setunggalin napa? Ricik-ricik Oh, nggih. ricik-ricik riyen nggih. Ricik-ricik penggayo kepelut. Monggo.
jangan pindah. Lawe pindang Arep madang lawuhe jangan pindah. Aku golek bojo sing pinter golek sandang pangan. aduh marapmu arep madang lawuh jatero arep madang lawuh jangan terong romo golek bojo sing pinter kero yuk kadung tresno nek rawani kondo pamujiku bisa ketekan penggayoku iki bakten kadung tresno ning rawani kondo kondo tekan Mas nyuwun apa wis ning nyatane tansah layon ing sajroning kalbu
saketan sliramu. Nggih sudah Cak, sudah. Oke, nggih, matur nuwun. Dulur Bunga Susah dari kawasan Kota Kabuh wis. Matur nuwun. Jika ada saking Lamongan, J. Saking Lamongan wonten nggih. Matur nuwun. Mugi wonten sapinaringan rahayu wilujeng slamet. Amin. Amin ya rabbal alamin. Napa niki Pak De? Nggih, monggo. Roro Jonggrang mandape napa? Roro Jograng. Sejuta cinta. Sejuta cinta. Kabehno Pak De, gak dibuka. Nah. Sama nek gelem melok Pak De ya dikabehno karo Pak De. Lah aku meneh terus piye? Meneh wayahe njukuk rosokan. Aku elok. Nggih, matur nuwun. Nggih, Restu Audio juga angklung budaya. Roro Jonggrang sejuta cinta. Koplo napa niki? Nggih Pak De. Nggih koplo. Kula derek kersa. Masih samproan nggih kula saged. Ndang ayo. Iya Koplo. kok tak Tak dalu. Kok kunure wangi akeh kene ijen jere. Lah piye tak ewangi ngorat-ngaritno ta? Aja to, mari diorat-aritno iki lho ketuae. Ah, yo kono-kono mang. Ndang. Kuno wong akeh wong pitu aku ijen nek ngatasi porang. Digoyang bareng-bareng angklung budaya asri. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja umelunggo. Perang iki kanggo kodhorong rampung. Pilopati Kang Mas Prabu Kupolo kanggo seto lapoe ngono sekoro. Tobat kowe wanita sing nekat. Ora ngerti nek Bandung anake jagat. Putra ratu manggeng Prabu Damarmaya. Aku duwe ati sakti Kodawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko Bandung aku badhe bebomong. Candi sewu sewengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Sejuta-juta. Yo Salumahe jagat iki wong ayu sing tak tresnani nganti sak bedaing bumi sira tetep tak upati Jawa Timur tak ubah Jawa Tengah tak barani
Jawa Barat ora keri kabeh ra ono sing ngerti yang sayang seribu sayang cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku seratus rindu wong ayu kapan bisa ketemu wong ayu mbok enggal bali kon kakang dan jangan tani cinta cinta aku cinta aku sejuta cinta Kangene ati tayub Kang Mas. Wong wis pegel njaluk sing alus-alus. wis dadi adepe ngati Nggih, Pakde. nganti kapan bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ngomong sliramu sing katon ana mata yen wengi ra bisa turu kayanganmu wis kelabu pikiranku lan wengi katiya tangga yen ngene ati iki Apa bisa aku nyanyi seliramu Jawab bagus yang tadi babotanku Tolong ana rasa kangen hatiku Kanggo esok manis kangen iki bisa mering yen sliramu wis gelem anambani sing tak sebadri nawangi dadi atomo kangen ati iki Monggo Bapak niki napa malih? Nggih, napa malih? Carul monggo carul masalah gak ono suarane. Ayo Carul, monggo Carul Ayo jangan rele-rele iki. Heeh. Oh bolone dhisik. Iso gak gelem munggah belas ngene. Kapan saya aku terus tunggayo. Aduh, Dek.
wani belas pokoknya. Wedi. Nggih, ngapunten nggih derek Bunga Suksa saking kawasan Kota Kabuh. ngapunten. Ayo kok iso Niki kemerutel angklung ning sanes- ngono ngapa ning Sanes kemerutel. krawitan Mbak nggih, Ayo. niki angklung. Ngapunten. Nggih. Nggih. Halo, Halo. bojo lemu, Bojo lemu. kodang kuning, Kaya ora nak bojoku lemu. orari. Ora ri, koplo nggih. Loh, tayub. Oke, siap nggih. Bojo lemu. Terus Orari, orari. kodang kuning. Nggih. Nggih. Podang kuning riyen nggih. Nggih.
Dodo tenanan Cinta sing sira sing ana ingsun jodoh ya ambirika amangku ya kawitaane akhire ya padha welase esun ya kira sing ana ati esun ya Amerika atiku ya paribasane akhire cocok selawase senengi sing mari-mari Dole jodoh lewat ora ari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh bojo lemu kelintuk-kelintuk Nadyan mengamuk nanti besok sliramu tak iman ya ben bagus bojo kulamu sing tak sayang karo wong lanang gremeti tenan nganti besok Seliramu tak eman-eman Najan lemu atiku tresno tenanan Bojo lemu enake apa ora mangan telung dina ra ketara bojo lemu susah apa yen semaput gotong dadak sambat tangga bojoku lemu tak sayang kon mijeti lemati tenan ya ben seger sing ayu tresno temenan sudah itu tadi. Oh belum. Nggih, monggo. Tayub no.
sengo rasa tresno kang tak endang sareng mikir ati tanati iso jajang koyo ora bisa ngoncati dadene iki tanpa anggota ati nanging aku wedi ploko pungkasane temahan loro tresno nadya yen kadul nanging jagar sajroning atiku gonaku nandang tresno iki wis kinodan sadurung nglampahi ulo sawah padha ngendot tetenawa atiku wis kapilot saiku pengrasaku lamun bisa jajaketan sliramu nggih sampun iki napa malih oh sip-sipan nggih ayo cari wayahe jaran iki lho ya iki lakone oh nggih kado Banyuwangi nggih oh nggih Nggih, grojokan Banyuwangi. Kali napa mandhape? nggih jaba jero Jaba jero, jero jaba jero jaba Napa? grojokan Banyuwangi. pentil kecakot Kok ya ron nek ya mene iki wayahe enak-enak. lah iya Nyakot. Coba jero pentil kecakot. Nggih, jaba jero pentil kecakot. Jalukane kok jeru-jeru sih. Ya mene kok iso. nah nggih jero Gemongi. Kok ya ro nek seneng aku ya mene iki wayahe. wayahe Dah. keri nggih si apa ya mau nggih jaba jero pentil kecakot terus Gerajakan Banyuwangi Sekar Taji Ade goyang bareng-bareng yuk angklung budaya.
Moga kinase kalau candra kirana lewane tansah amranani jatuh setya ing garwa ngajan kecoba tinggalku anggondali tresno kang setuku minangka satra utama kanji asmara bangun putra ing jenggala nyata sejarah nalikane do ing bumi Indo Mustika Dewi Sekartati aku arep tak bangsuli Patikan tresnaku iki pani sumpan do wis arep tak rapi akan maneka tika jeblo jawab pendo arep takon apa wangi ngrasi gaweanmu apa pentil kecaket gaweanku kerja bagaimana dinda seru bacangan semrangan penjaga telepon kacamatan kota sesok ndok ayo nang pamoten cakot apa wis trima ora ndok pentil kecakot penjaga telepon kecamatan kota Oke. Rondo gantungan Karangkates. Monggo. gendong ayu jenengmu sapa sliramu pe dawara sembadra ilanana aku ngame tresno
pemuda leganono sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki serondo katungan pun bisa nanging dereng pegatan orang sabar nduk bojomu kuwi kowe bojo gak tau dibelanjani nagan si rondo rondo gantungan aku sabar tene kowe pegatan saya suwe aku saya tresno aku aja tak tinggali lunga aku terima sego jagung godhong telo Ayo Pak. Kata. Karang kertas bendungan wewengkon malang. Kinclong-kinclong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat menuju ing prawetan lutu metes ngatake prapatan langkah jejer sing alus-alus nikmati koran lawas dinongko dadi kasure jatuh netron laras tembang asmoro sumilere angin buka rasa yo mbak yo eling karang ketes sing saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate supasedya ilang musra saiki ana ing endi tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati putar seteni karang kates ninggal tresno kang sejati apa malih matur suwun monggo Pak sing dereng sampun monggo adik goyang bareng-bareng ayo kering-kering ala kering-kering ala kering-kering ayo mana tak sabdo kering-kering tak sabdo ado-ado aku teko marane
ganti sapa iki? Yuk. Le, awas tangane.
Kalamun waros liramu batin niki anane tan sarengu rasa tresna kang tanjang sarwa mikir ati tarapi so janjang kaya ora bisa ngocati saben wajit rasa anggudo ati nanging aku wedi bloko mungkasane temahan lara tresno wis kinodrat sak dermong lampahi ula sawah sapa ngendut saben atiku wis kepelot caketan sliramu ayo yo ayo yo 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 pamit matur nuwun. Carul pripun niki Carul? Oh sampun? Oh nggih. Monggo Mbak. Matur nuwun. Sampun nggih. Nggih, niki pripun acara? Sampun niki Oke. Nggih, matur nembah nuwun Cak Rul sak keluarga mugi tansah pinaringan panjang umur sehat selalu. Nggih, rezeki lancar barokah untuk Cak Rul. Ugi ada Restu Audio, matur nembah nuwun Restu Audio ingkang sampun sami abiyantu anggenipun para derek, para kadang saking Angklung Budaya, mijil saking dusun Segunung Desa Jombok, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Jombang ingkang tasik dipun sesepuh kalian Bapak Dimas Ponari ugi Bapak Sulkan. Nggih. Matur nggih atos-atos.
Lila nono pamit mulih pasti kula yen dereng jodone mugi gelantok sulih wong kang bisa ngladeni sirane pancen bojroning ati ninggalku wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sak derma nglampahi mung sakmene atur puji karya raja ojo lali asrep kirewarta eman benjang tika yen to nganti digawe kuciwa batin kula boten lila yen to nganti mung disiya-siya nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.